Montore lah kok macet neh piye iki? Kowe kuwi to, pas jegos numpak motor manggok ngarep. Mang jathuk aku wae sing gelak. Ola raimu, masih sing gelak Rosi lek montore koyo ngene lho apa iso teko nggon. Karo ndene lho Rosi pojo kere, numpak motor koyo ngene iki. Wis ra usah bahas Rosi, sawangan mburi lho. Mati kabul cek godak apa ora? Rasa udur-uduran perkara Rosi. Rosi ndek kene. Masalah tibake Made Rosi wis ning kono no Jenenge asline ngene lho Mas Ros. Ras rumangsamu rosokan apa piye? Lah kok pinter men kowe? Jari njajal motor sing go mblayu lho. Arep dadi maling kowe. Arep dadi piye to Makde? Nak gendut wis asli maling to. Cangkemmu lho, tak pongor pisan kowe engko. Piye to ki? Ngene lho Made, motor ki meng kan tak panasi. Tapi sik lagi mulai anget kok ya wis mbok susul rene. Alah, rasah kakean alasan untalan manasi motor tak panasane dhewe. Udun. Jalan motor motor dhewe kok piye kok. Peh montore sampean tak akoni Made. Prosneleng masuk 8 di dalan munggah lho, sik beyanter. Mosok to, Ndut? Personelenge 8. Iya. Sik to, sak ngertiku pole motor ki nggur 3 personelenge. Le gak ero di. Montore sampean ki limited edition lho, Made. Mangkane prosnelenge 8. Sok to. Lah ngono andine ora enek tulisane. Tulisane yo ning jero mesin to, Made. Lah nyapa tulisan kok ning jero mesin, gak ning jaba nyapa. Lah lek ning jaba engko diwaca wong no. Ngono ya. Bener kowe, Ndut. Aku ki jane wis krasa, Ndut. Motor ki ternyata asline motor kelas asine. Sampane piye to, Makde? Duwe motor apik kok iso gak ero. Wis, iki mbiyen tukune sampean pira? Sik, saelengku mbiyen lek tuku motor iki ado sapi loro, Ndut. Boyo. Yo nemu iki Makde. Mosok to, Di? Iya, motor iki lho asline apik, Makde. Sampai anae sing ra ngerti, mangkane prosnelenge sampai 8. Sik to, Ndut. Nek memang motor ki personelenge 8 ya jajal tolong hitungno, 8 tenan apa ora. Ku gegek ngapusi, wong kowe kuwi ngapusi. Patra aku kulino ngapusi, Makde. Tapi aku wis waleh. Mangkane kuwi ndang tak jajale. Sampeyan minggir. Haji. Oke, Gen. Siji, Makde ya. Ya, Ndut. Pira, Makde? Loro, Ndut. Bos, mandi kose. Aduh, nyaponeh keh. Toki kok gedeng aku. Sing tenang Mas. Kowe ngenyak aku to, wong kok iso mbok celuk Mas. Santai Mas. Emang jane bareng untal piro to, Le? Cah kenclong ngono. Nyapo, Weh, bos, barang konggonamu tak tawane rono-rono genek sing gelem. Lelek munawane nang ndi ae? Bakul rokok ngarepan omahku ora gelem. Mentil bakul loncong dalan dundunan kuwi ya ora gelem. Tak tawane nyanggone bakul pecel malah aku arep grujuk sambel. Bos, kuwi no barang antik. Lah kok mbok tawane nang gone bakul pecel lho. Mbok padakne kacang lanjaran ae. Lah terus piye? Wis gampang kapan-kapan ae. Aku selak arepe ana acara ae. Ana acara melok, Bos. Ngawur iki undangane khusus. Ayo. Bos. Engko lek wis longgar aku interlokanen ya. Oke. Ndut. Lah sing telu ndi, Lah yo ki wis 3, Makde. Lah kok masane telu to, Ndut? Ora wong ana sing papat terus piye? Kowe tenang ae lho, Di. Papate lo cek kling-klingan pager. Wis tok sing penting saiki surungan. Engko wis tak masukne papat kowe ndang numpak. Raimu nok personelane lho nggur 3.
Lah kok mbok ngenteni papat iki lho, sidane mbok nyurung terus aku. Kowe yo ngerti to, tak pikir lek pekok kaya Made Kabul. Wis ndang surungan, ayo ndang mlayu. Nyantol wi lho. Oh, lagi apa? Kok gedeng aku? Ah, sowan. Wah, orang aturan. Hendut, aja mlayu kowe. Wong tak edan. Mlayu nang dine iki, Dut. Ini pasar gini, Di. Pasar gini. Yo. Tutup nang Dut terus piye iki? Yo diangkat to, blok, goblok. Di. Tahanan sik, aku tak mlebes mlebu. Yo, Dut. Hei! Lah kok malah blunus? Motor iki lho. Masalah, gak kuat to dhewe. Ayo. Yuk. Wes ndang mlebu ayo. Oh, alah mlebu kono to kowe. Bocah nek pekok-pekok. Wong pasar iki lho buntu. Nyandine kowe nek gak balik. Kowe ngejak petang-petangan. Oke, tak ladeni. Piye toki? Kae lho. Alah kuwi lho, Di. Sing penting selamat. Oh, alah enek apa-apa bakno. Gedeti wong ae. Kok gedeng aku. Enggak, Mbak De. Dut. Heh, wong arep rene wonge. Loh, Kang. Awakmu ki lho greng koyo ngono kok nekat bakulan. Mboyo turu nang omah kono. Neng omah piye to, Makde? Anakku lho wayah bayar sekolah. Malah sing gedhe ki wayah mlebu SMP. Diingenane ke daftar ulang kena 2 juta mbok nang omah to. Lho iki mosok dunyang ra kena kok. Wis tak nyang jane Makde. Tapi malah anakku kon pindah sekolah nih. Anakmu kon ngarit lho, Kang. Wong sekolah rajunan sukses kok. Lah terus engko lek anakku gak iso maca piye? Ya sementara tak kok kancane lek ya kena to. Sik to Makde, sampean arep golek celana to? Apa golek kaos? Empo piye? Apa sempak-sempak kuwi ya akeh milih dhewe kono Makde. Aku mung rene goleki wong, Kang. Kang, awakmu gak ro bocah loro nuntun-nuntun lak kene deh. Ya ora roh Makde. Wong aku kat mang lho, kemulan terus hawane adem. Alah, kok gak karo ndang bongko pisan kono ae. Loh,
Daganganmu jane mbok dol ora sik yamene kok munggruk. Ya tak dol to, Kang. Kaya dino ki mau pasare sumepi kok Tak omongi ya. Pasar lek pengen rame bongen. Piye to ki? Pasar ki kok sandang pangan mbok ngebong. Jadi gendeng apa piye? Ya jare ben rame. Wes usah omong ae. Blonjo apa ora? Isawi enek. Kacang panjang enek. Bluceng barang ya enek. Buah-buahan barang ya enek, Kang. Tapi enake nanas tok iki. Wah, nanas cilik-cilik mbok tawakne aku. Kurang gede golek bluluk kambil kono tekang. Jenenge nanas sami niki. Njaluk sak pira neh. Yu, aku arep teko. Awakmu gak ngerti bocah loro nggo motor lihat kene to? Bocah loro. Heeh. Oh, alah. Bocah sing sijine gede, dur, resik, bagus ki to, Kang. Ora patek jane. Lah sing sitoke ndek, ireng, butel, irunge nyepor kaya jamur. Heeh, Yu. Bocah mayu rono lho, Kang. Ya wis Yu, suwun ya. Oh iya, Kang. Oh, lah raimu no. Kowe tak kakean cangkem piye iki? Wong rono kae lho. Alah, kesuwen rasa dicepot. Ayo sak konangan, Po. Opo ki? Kok gede aku? Wah, berarti bakul kewang bedes-bedes nggodol motorku. Woi, ojo gayu kowe. Arep kowe kesuwen. Lumayan jadi. Woi, ojo gayu kowe.